Aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung kowe wis nesu nek kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan jo aduh dek aku sing lupa aja jero brengat wong ayu dadi semrawon sasar bebek disasar meri kathokku suwek kantongi meri kathokku suwek gegeden meri Gosek Mas apa? Sing keri ki mau apa? Garingan Garingan aduh dek aku sing luput aja jer brengat-brengut wong ayu dadi semrawut sosor bebek disosor meri kathokku suwek ngantongi meri kathokku suwek gegeden meri gegeden apa? meri kuwi mau lho nek gandeng saiki wis putune wis 5 yo ora ngantongi meri ngantongi apa Mas? ngantongi gula saiki Amin. Wah, coba Pak Sutarno kalian Ibu katon bingah. Nggih. Guyang-guyu dupi ningali para tamu kebak ambleber. Nganti pucuking dalan nganti tekan kene. Muga-muga bar duwe gawe awan iki Pak Tarno sekalian Ibu kadang besan Sutrisno cukup ngarep turah mburi. Amin. Wilujeng bagas waras sehat rezekinipun kathah Allahumma amin. Iki pas metu madangan Bu iya aturna lelagon kang jumbuh karo swasana mangga jan ya manet kowe kok selanggam wae ya ya lah iya langgam sing kepenak mangga ngati-ati golek nggon sing kepenak. Lah piye? Gelungamu copot kaya ndek bengi ketabrak tepak. Lah ngono. Ndek bengi copote mergo mbok tuli kok, Mas. Lah ngardi anu kok arti apa? Ganjel lho. Nggih, niki diaturke slendro. Ya, slendro. Sinom mawon nggih. Sinom slendro bablas ki rujak jero. Wah, pas metu madang kang sip. Sing putih seniwati kayane lupa jas-jasan biru okal-okalan aja ditiru ora prayoga
iku kutha Solo pancen rame ayo sito apa ora maneh pinapsa irung pasar berebutan ngono ya ngono apa-apa ki nek sarwa kakian kira kepenak ya. Heeh, Mas. Idul Adha iwak turah-turah nganti sirahku mumet. Kokean. Lah wong hari pertama ngobani sapi 20. 20. Hari kedua 15. Kowe jenengan dadi tukang beleh ngono to? Lah wong aku yo MC ka asline jagal sapi. Oh, asline jagal sapi. Omahku Kalioso ke dianjer-anjeri masjid kuwi nengen nek kretek cilik aku mlebu jebule kleru kaya kretek gede. Tak golek kretek maju, gang loro ngiwon. Lah kok notok oh jebule enek treget, enek jembatan gede. Mongko kene iki cedhake sedulurku. Mbah Ngadirin, Mbah Sri Bakuliwak ngono kuwi Pak Diku. Oh, malah cedhak. Jadi pejokan ngono. Ya kok mampir nek ya, dene. Ora apa-apa. Sampun menika? Oh, sekno. Oh, dereng to. Iki kanggo manges bagjo dulur-dulur ingkang nembe dahar. Nggih. Ya. Pedhot drandang entang-entang. Mbokne tole takkan dani oper Pak Nioja Mokal nek sobone terus keluar kota suarane sip. Aku niki ya bar keluar kota. Apa? Ko Semarang ngono. Oh, Semarang. Iki ngece. Gregani. Dok maju. Neno. Apa kang kok tandangi
jeruk. Wah, jan mantep. Wong wedok anggere iki malah mantep. Nah ya. Malah ngilang. Nggih. Pripun Mas Kuntet? Berita informasi menika pamundhut saking Sang Pamangku Gati, dulur-dulur saking Ngayuk Jakarta. Nggih. Bapak nggih. Pembangunan Ngayuk Jakarta Nggih. kasuwun tindak wonten pepanggungan ingkang saperlu badhe kapundhut gambaripun kangge kunang-kunangan. Nggih. Panggunge kok Kenang-kenangan ya kunang-kunangan. Wis tuwek iki munggah panggung iki. Guyuk-guyuken ngono. Nek umur 40 ki jek cingkrak-cingkrik. Lah jenengane pira? 50,3 ki munggah ngono iki wis buyutan kok. Siap-siap ya, Mas. Siap-siap apa? Ditimbang. Teko ngendi mau? Bumbune. Bumbune kuwi apa? Bumbune iki ya lombok ngono kae, Oh lah Mas. cah cara genah. Iki Lah, sinden kondang kok aja dilagokke kok. Oh lah ya ngomong. Kok bumbune ya lombok, ya uyah kuwi. Oh, Lah, ya jan bener, toh. genah. Enggak. Lombok. Oh ya. Neno. Kula Sepindah malih dulur saking Ngayuk Jakarta, SMA Pembangunan kasuwun sedaya kemawon caket kalian Bapak Sutarno kepareng foto sarengan. Iya. Jeruk bali dasare weton nambangan nene neno Mas ya ben janji kopen aja lalen pamrih supaya gajen sajake arep lali wajibane bapakne anakmu mung rewel wae kok eleh aja komeng rojake para sarjana aja ngayang misteri widodho jak rojanan pantes diwadahi gelas tiwas-tiwas labuhi wong gagas sajake ora bali wajibane bapane
Gumbyak. Dereng wonten secala saking dulurku Pangandaliwara tasih wonten wekdal ngoten inggih wangsul dhateng studio setunggal matur nuwun.